yang pirang-pirang dan makanan yang saat menikah dari Bopo Didi Darmadi yang telah Dusun Jatimas Desa Mandarmas Kecamatan Gondong Kabupaten Grobogan. Wow, acara ini wali Katu Bidan putra pun Asmo Ahmad Bahrul Ulum. Wow, wow, wih, ayo, itu mangsa siji, ayo cat macanan iki utalo, disik-disikan, ayo. Wow, ayo anoman itu mangsa siji, ayo disik-disikan yo, macan putih. Wow, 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 wow. Ayo. Rekenan macane, oh iya, buta ijo, itu buta siji, ayo utalen can macanan, macan ireng, ayo, wow, wow, can ireng jatahmu ini can ireng, ayo, badan paling ganas deh itu untalan desan ayo pirang-pirang untalan dino iki. Wow, ayo bakal ngombe iki untalan sisan. Aku ayo jangan haus jangan haus. Wow, ayo iki lho kewujudane can macanan Nyuman Dawa. Ayo ngasih tekan sawah darang, ayo. Ayo buta-butane iki ning dhuwur panggung darang wakeh iki. Jangan haus. Aku. Ayo yo mangsa wedok siji, ayo untalan sapa iki disik-disikan. Wow, woi, ya matur sembah nuwun sawerane. Matur suwun Kang Mas Bagus, matur suwun. Matur sembah nuwun. Ayo siji mangsane can macanan kae. Ayo ndak ganti utalen. Wow. Oleh pirang-pirang wewujudan ing saat punika padha lembah kabeh. Gantian kancane sing ning edang padha maine kabeh, padha ratane kabeh. Wah iya poyang coy.